Badhe dipun ajengaken? Kula nek jane kula biasane milih sing ayu to. Monggo. Nek kandhang mboten nanten niku kula milih sing luwih ayu. Sinten, Mbak? Mbak Tati putih. Mbak Tatin, ayo Mbak Tin maju Tin. Milih. Monggo Mbak Tati. Kene. Oh nembe dahar. Mboten. Mboten. Biasanipun ngemut permen, Pak niku. Namung gayemi. Monggo. Pripun iki kan napa? Wih, ken napa niki wau? Anjenengan derek mawon. Ayo delosor wae. Dumugi mandhe mriki kok tesih dereng dong kalih tugase ken mantuk mawon. Biasane sok ngonten niku sok nggo gala-gala. Ora. Nggih. Monggo klaturi nembang. Oh nggih. Najengaken bawanipun Mas Giyanto niku wau Nggih. nyuwune caping gunung. Anggere Mbak Tatin terus suk-sukan galo kono. Mergo sing siji gecepet uwit. Alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten? Wah, wis jan malah bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngecek kabeh. Nggih, nek pun gek mandhap. Yang anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih. Pun nempun gek mandhap gek adus, Mbak. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Ya monggo. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De? Loro sing siji nggo serep e. Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih, minangkane. Kongslet terus. Ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Waduh. Oh, nggih, Matur nuwun. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, kathah sanget. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Masa iki. Oh, rokok siong. Monggo. Mbak Tatin. Wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, langsung ayo Tin di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo. Monggo. Matur sembah nuwun nak. Ya. Nadyan rada mblandang wektune ora apa-apa. Ya sing baku adicara limbukan ya kuwi merti dusun. Ya manding kene sing dianakake
triwarsa sepisan. Triwarsa sepisan tegese 3 taun sepisan ana kirab bergodo lan sak piturute bengi iki kaleksanan. Ya. Ngemban dawuh timbaning para bapak-bapak panitia, para bapak-bapak ingkang mengku gati merti dusun. Ya. Kowe karo aku tinimbalan sowan ana ing dusun Manding iki no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lumantar panjenengane Bapak Suwanto Magister Manajemen. Magister Manajemen, Mbah. Ora ya ming aku sing nambahi kok. Ya, Mas Pak Wanto dawuh karo awake dhewe supaya bengi iki awake dhewe nglimbuk cangik ana ing Manding kene. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Pokoke anggere liwat kanca dhewe iki ya wis padha karo awak dhewe iki nguri-uri karo budaya nak. Iya. Ngurip-urip karo budaya ngendikane Bapak Sunarto mau. Iya. Ya wis nang kene iki ututane ya mung entuk kaya ngene iki nak. Iya. Mbuh perkara selop, mbuh sepatu. Iya. Engko sing wedok ya mung dompet. Lho iya. Lah wis do duwe. Wis ning ya. Mbok menawa nek kulit kene iki luwih apik. Iya, pancen bener ngono. Saking sapa iki? Keluarga Bapak Angga Pamungkas Harti Liter. Oh, request lagu Lingsir Wengi. Ya. Ki apa iki? Rek karo aku ora nampa rek karo rokok. Sing tak tampa bangsa sing gedhe-gedhe ngene wae. Ora ngono kuwi ora bedak-bedake. Ya iki ditampa. Ya. Ora apa-apa nok. Ya. Terus iki saka sapa? Alon-alon mak. Wah, iki ana layange. Tak bukake seno. Ya, matur sembah nuwun iki peparinge. Iya. Waduh, kertase jan ana gambare jantung. Iya. Selamat malam, titip salam untuk warga laras, semoga sehat selalu, diberikan kesehatan dan semoga selalu berinovasi dan berkembang dan semakin dicintai masyarakat. Iya. Dari Mbak Filanika. Oh iya, salam budaya nggih. Ditunggu lakon-lakon baru. Oh iya. Iki njaluk lagu apa? Ora ana keterangane. Ya. Sing ngisor-ngisor ya diwacana iya. Wis tak ngenek-ngenek kok kowe iki ora gelem jupuk kowe ya kesete ora jamak-jamak kandha. Yo cangik nyuwun lagu aromane saking kula Mbah Tris Bakmi. Yo matur sembah nuwun. Iki ana meneh, ya apa meneh. Nyuwun lagu Kembang Rawe Gubuk Asmara kagem Mbak Cangik nyuwun lagu Podang Kuning. Ya. Terima kasih kepada Bapak Haji Abdul Halim Muslih yang telah menyediakan armada bus. Warga Bendo Trimurti Serandaan. Wo Mas Yasir Ferry. Wo ya. Iki penonton sing do nunggang bis disediakan Bapak Wakil Bupati. Ya. Sugeng dalu nyuwun sedeman saking Pak Ratno. Ya. Pokoke engko diaturi mboko siji mak. Ya. Matur sembah nuwun mugi-mugi Manding tansah pinayungan ing kawidadan. Niring sambikala manggya katentreman karukunan lan nampi barokah bagas kewarasan sedayanipun. Amin. Sing dijaluk ya pancen kuwi. Lancar anggenipun sami pados pangupa buga lumantar sesadian menapa sandal, sepatu, jaket lan sak piturutipun sedaya pinanggih lancar sedayanipun. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Ayo iki ana bintang tamune no. Ya. Bapak Atmaji, Bapak DPRD. Oh nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Badhe minggah panggung saperlu paring oleh-oleh kagem para wiyaga. Oh iya. Matur suwun. Ketoke wis ora kepengin oleh-oleh kok iki nok. Lha senengane kowe iki nek wiyaga tok suntet rezekine ora. Ya wis ora apa-apa ya. Ayo Mas Yono mengko men karo ngancani Pak Atmaji monggo. Jumeneng Mas Yono. Monggo Mas Yono. Nang mriki Sehono saking limo kira. Nah, sareng karo Pak Atmaji. Ya. Ora apa-apa. Ayo, iya termasuk
sing mbayari enak. Iya. Ngono. Kumise padha ra apa-apa monggo. Kumise padha sapa? Nun? Jenengan komisi napa? Kok komisi kumise? Oh, kumise. Padha kalih kula. Wah. Jejer kira padha. Oh, dipoto-tipotone diramu. Ning bagus aku ketoke. Ah nggih ini ra jegrak kula. Nggih. Wah, klambine anyar isih. Anyar terus Mas niki. Oh ya syukur. Kalau wingi le mari ki yu cange. Oh. Ah engko nek niku tetep kok nggih yu cange niku. Nggih. Sami sugeng ta rawuhipun? Yu cange sehat? Pangestunipun wilujeng. Yu Limbo? Wilujeng. Nggih, sami. Lagi maca layang kok ya Nek ditakoni. ngono kuwi jane sampean iki nyengkring kula. Pripun to? Mestine sing mbagek iki kula kok jenengan tamu kok mbagekke niku pripun? Le kula ngenteni pun suwe. Dinteni napa? Amplope. Ngenteni Ora, apa? ah ngenteni le mbagekke. Oh. Ya mbagekke iki keri kena ning oleh-oleh sik ngono lho. Sami sugeng. Nggih. Bapak Sehono. Nggih, wilujeng tegese oleh-oleh niku oleh-oleh wonten program napa? Waduh. Awake dhewe titip. Kowe kaya ngerti-ngerti apa program kowe iki. Walah ben ketok intelek ngono lho. Awake dhewe titipane kan munggah panggung Ah, iki. nggih. Dawuhipun yu cange napa distok. Nggih, nggih kudu diestokke niku. Nggih. Monggo Pak Atmaji. Nggih. Saderengipun kaliyan nggo menika yu cange nika buka oleh-oleh. Oh, Saosi. ngaten. Monggo mboten iki kula. Sing gedhe-gedhe nika Kok jenengan kaya cinta banget kalih kula geret-geret bae. apa niki pun. Boten Ngeten, kula. ngeten yu cange. Nggih. Bapak Sehono, Nggih. sowan kula dhateng Bapak Ibu sedaya tentu menika namung sekedkan nggih caos panglipur. Nggih. Kula semanten kula nyuwun izin palilahipun Monggo. menawi kula samangke kirang meranani nyuwun pangapunten. Nggih. Ingkang sepisan kula nderek mayu bagya syukur dhateng warga masyarakat Manding ingkang sampun ngateni wontenipun merti dusun. Nggih. Pokoke kesalahan niku gampang le nutup. Ngangge oleh-oleh. Ingkang salajengipun oleh-olehipun kula ajeng nyaosi oleh-oleh ning mboten kagem sampean. Wah, nek kula mboten Soale nika sing diwaos kalih yu cange nika isine mangke ming kangge yu cange, kangge Waranggono, kangge Pak Sakono. Lah sing do nabuh niku dereng enten sing maringi. tenang mawon. Niki pradoga niki Oh, wonten kula niku tenang nek bab oleh-oleh. Nggih, pramila dalu punika khusus kagem wiyaga. Nggih. Pinten Oh, niki nggih. jumlahe? Pinten jumlahe? Pinten? Kawan dosa napa kawan atus ketok? Kawan dosa, Pak. Ya. Nggih. Kawan Iki kula dosa. caosi oleh-oleh namung Nggih, nggih. Nggih, mboten kagem jenengan ing kagem istri-istri panjenengan ingkang setya tuhu tenggo dhateng dalem. Wah. Tepuk tangan untuk Pradoga. Sae menika, Pak, sae. Sing muni oh ki mesti dorong ndek bojo. Mboten. Ora perkara ora ndek bojo. Sing muni oh ki biasane sok ndelikke dhuwit jatah bojo. Ya iso kuwi. Mas Galih Putih, ini putrane Ngatimo niku sing nyiapke niku. Oh, nggih. Menika Pak Ngatimo. Budi. Oh, Ah, Oh, nggih. Oh, Niki. Mbah Ngatimo ki Pak Yanto. Nggih. Diwakili kalian Pak. Nah, niki sik tenang. Jenenge akeh Mau banget ditapi, Pak Yanto no Matur nuwun. hotel. Kula aturi milih nika kagem istri-istri panjenengan Nah. ingkang wonten ing dalem rina lawan dalu menika tansah ngantu-antu rawuhipun panjenengan. Ya. Apa tok pek dhewe gek didol nang omah. Wujute apa iki? Sandal Wah, sandal. putri. Nggih. Tur selen kabeh. Boten niku kalih Mas Galih kula Lah iki kenal. selen to nek tengen kabeh. Oh, bener. Teges selen ya kiwara tengen ta. Nggih. Tengen kabeh rasa tinggu. Anjir to. Matur suwun Pak Matur Atmaji. suwun. Ya. Bapak Insinyur Atmaji, Atmaji. Bapak DPRD nggih. Anjir. Nggih, matur nuwun. Salajengipun dawuhipun apa malih niki? Lah kula nderek monggo panjenengan badhe Ngaten, maringi menawi menapa boten malih. wonten dawuh dhateng kula. Anjir. Nyuwun izin kalian para menapa menika pandemen Oh pandemen. Nggih. Dalang Sena Nugroho. Kula nyuwun setunggal penonton ingkang kersa tindak wonten ing panggung menika samangke makili kula nyekar. Kertas nyekar mboten, Pak? Nggih. Purun mboten nyekar. Nggih. Nek mboten purun nggih mangke tembang. Monggo ingkang kersa tindak minggah. Wah, iki sesuatu tantangan. Ya, Ya. guys. Karena kula wakil niku mboten Nggih. saged. Menika wonten Pak ketoke, Pak. Monggo menawi wonten. Oh, sanes nika tukang foto. Nggih. Sinten ingkang samangke badhe kersa tindak minggah? Minggah Niki nggih wonten monggo. Wonten hadiahipun. hadiahipun. Nggih, bebinya nggih. Monggo sinten? Monggo. Wah, basanono hadiah ngacung kabeh. Monggo kula siapke. Monggo. Siji mawon. Nggih, siji Nggih, monggo. mawon. Sapa sing sikik? Nggih. Pun. Ning kudu iso nyanyi lho, nek mboten iso nembang mboten kanggo niku mangke. Nggih. Ya. Ampun. Tasih ditinggal copot jakete. Nah.
Apa-apa kok dicopot pun monggo Enggak, minggah. Wah, alah, kudu mengke tekan ngebis. kok, kudu tekan. Mangke kudu nembang nih. Nek ra wani ganti Pak Eka mau. Wani ora? Wani mboten? Oh, mboten wani. Yo cange nih. Wani nika Pak lho. Wani kok wonten le wani kok. Ora wani. Jos nih. Ah. Pun, Sugeng Dalu. Dalu nggih. Asmanipun sinten kenalan kalih Yu Cange iki? Nggih, asmanipun sinten, Pak? Kula Pak Giyanto Oh, saking saking Sakler Ngambah. Saolah saler ngambah. Oh, Pangkilan dusun Oh, kula. Tangkilan nggih. Nggih, Bambang Lipuro. Nggih, tanggane Pardiman Nggih, Jayanegara. tanggane Pak Nggih. Keswan kalih Nggih. Pak Mantri. Tri, nggih. Matur nuwun. Terus Oh. niki mangke pamundutanipun sedaya saking warga masyarakat khususipun ugi pandemen nyuwun cape gunung dibawani Yu Cange. Oh, nggih. Sing bawani niki Pak Pak Gi niki wau. Pak Gi anu. jenengan bawani cape gunung. Sampeyan niku kan nembang ora kena adus. Wah nggih. Kok malah ucul-ucul? Ya, Monggo nggih matur nuwun. Pun. Nggih, Nggih, jakete nggih saking Manding jajake. Wah, jan akeh banget iki. Lah mila menika jane tadi niku jenengan niku rada dicowok ning mangke mah ketemune luwih akeh. Nggih, Pak. Nggih. Mbah nuwun. Nggih, alhamdulillah. Kaos. Wah, iya. Monggo niki mangke kasuwun Pak Gi. Bawani cape gunung. Niku pun diantu-antu kalih Pak BPK. Niku tembang bawane napa nggih? Bawane Asmpun samping gunung. Nggih, matur nuwun. Nggih, saderengipun. Nggih. Nggih, pokoke milih, pokoke tembange caping gunung, bawane pun monggo waton caping gunung. Monggo. Lah Oh iya gawe bingung kok sing ana iki. Lah nggih leres to Yu Cange. Betul, Wis betul. tak tinggaleng kok, tak tinggali ku. Yo Nggih. niku awake dhewe. Lho? Main kuwi ben nembang. Mesake. Nggih kula kancanan. Oh. Kancane Pak Seono nggih. Ga Mas Geter ditindeke. Neno, neno. Ya, monggo, Pak. Gegarane. Saben bengi. Oh nggih. Anu apike ya bener gegarane ing Saben bengi. Sik kuat tau saben bengi jenengan. Tesih kuat pedak bengi. Tasih Oh. alon-alon. Kala-kala mingen. Nggih. Oh, oke. Ne ya Nyawang Iya. Pokoke nek wiyogene ora kompak, sandale ora sida tangan Ora tak sida jaluk. dinehi. Ah, nggih bener yo Cange. Nggih. Ah, ngoten niku. Niku sing Kompak. sing dipilih kalih Pak Ah. Keswan. Sing 3-8 sinten, sing 3-9 sinten, sing 4-3 ya digolekke. Oh, nggih. Wes iki mah. Niku ora milih ukuran kok milih sing apik dhewe. Nggih nek niku. Yen memajang mung karo janur kuning. Yes, meriah. Kembang Kembang yo. Kembang wae wae ngisor weton gunung cendereng diunggahke niki wau medhur sik njur agek munggah. Nggih. nggih. Nyamian yo. Pokoke waton kendel ngoten Nggih. mawon. Pacitan sarwi kon niki grup kula nggih akeh do nyurai nika kanca kula dhewe jane. Nggih mboten napa-napa. Mulane jenengan kok ra mider, jebulane sik nyurai kancane dhewe. Kayak Pak Giyanto. Nek kanca ki mesti nyuraki. Mesti Nek nyuraki. ora kanca, Oh mesti meneng wah wae. ya kok geget untu. Panas Panas dingin oh Ja.
Panas udan aling-aling. Panas udan, udan panas, panas udan. Aja garing-garing. Caping gunung. Misowa caping gunung. Kok pasar anyar. Nadian, yo Pak dirampoke meneh itu hadiah. Nadia. Iya. Wadon Warga sarwa. Sarwidi. Minumane banyu. Iya, sedikit lagi. Wait. Yor. Wis sah niku. Sah niki mengke entuk hadiah. Nggih. Pun matur nuwun. Nggih. Cekap to, Pak? Nggih, matur nuwun. Si nglajengaken nyekar Mboten sah disuda kok. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Sip. Nuwun nggih, Mas. Nggih, alah. Marin. Wane ndi? Nggih, matur suwun, Pak. Karakter ganti mayang. Sampeyan niku wis sepuh kok rambutnya disemir. Ae jan putih. Oh iya, Jan. Ha iki ning sorwe jambu. Ngapa? Ketiban karuk ning sak kembange. Nggih, nggih. Matur suwun. Suwun, Pun Mas, monggo nggih. dilajengke tembange niki. Nggih, monggo Pak Atmaji. Monggo ajeng badhe dipun lajengaken. Kula nek jane kula biasane milih sing ayu to. Monggo. Nek kandhang mboten nanten niku kula milih sing luwih ayu. Sinten, Pak? Mbak Tati putih. Mbak Tatin, ayo, Mbak Tin maju Tin. Amile. Monggo Mbak Tati. Ngene kene. Wah nembe dahar. Mboten. Mboten, Oh, mboten. mboten. Biasanipun ngemut permen, Pak niku. Namung gayemi. Ya. Monggo. Monggo, monggo. Pripun iki kan napa? Wih, Heh? ken napa niki wau? Anjenengan derek mawon. Ayo delosor-delosor wae. Dumugi mandeg niki kok tesih dereng dong kalih tugase ken mantuk mawon. Ha biasane sok ngonten niku sok nggo gala-gala. Ora. Nggih. Monggo klaturi nembang. Oh nggih. Najengaken bawanipun Mas Giyanto niku wau Nggih. nyuwune caping gunung. Anggere Mbak Tatin terus suk-sukan galo kono. Mergo sing siji gecepet uwit. Monggo. Dek jaman berjuang jarak kelingan anak Yo. Ya. Nano jarine wis manang keturutan sing
Iki wonten opahe niki. Oh enten. Sing mboten Oh. kenging meri niki. Wis. Matur nuwun. Nggih, sami Pak. Iya. Mangke jenengan nek pun medhun. Nun, Jenengan mangke nek pun medhun mboten. kula mboten sah medhun. Oh, kita dhuwur terus. Pun kendak mah dadak ngunggahke. Oh. Matur nuwun yusane. Kula sampun sah. Nggih, Pak Atmaji nggih. Matur nuwun. Matur sembah Kula nuwun. nyuwun pamit, monggo pun lajengaken kagem caos panglipur dhateng pandemen panjenengan. Matur suwun. Nggih, Matur monggo nuwun. Pak, Mas. Matur Bapak sembah Siono, nuwun. nyuwun pamit, Ya. matur nuwun. Nggih, monggo pun lajengaken. Sampun paring peparing dhateng presiden lan kanca-kanca wiyaga sedayanipun. Matur nuwun. Oh. Niki wonten apa melih niki? Mas Eno niki Mbah Jokromo ajeng nyuwun lagu. Oh, nggih, monggo, Pak. Angsal mboten? Angsal mawon. Oh, nggih. Pun mboten sah kuwatir. Lagune loro. Nek wolu elok. Bojo loro? Mboten, lagune werna loro. Oh, warna loro. Warna loro, warna loro. Asin karo legi. Sing siji neng gelis pujaan engkang. Wah, ngangge pamito ayak pamengang. Langkung sae orang tunangan gitu lho. Ya, nggih. Mang satu niku, nggih. Sing sijine. Sing siji. sijine anu. Apa piye ya? Cepet. Kok sik to aku iki. Nggih. Joko Kembang Desa. Oh, Kowe lah iki. pun loro niku. Loro, nggih. Nggih, matur nuwun. Pun wis loro dinyanyekke dhewe kok. Oh, kok ajeng njaluk lagu kok. Entuk mboten? Entuk. Nggih. Sinten iki sik anu neng gelis sinten sing neng gelis? Wah, nganggo dompet anyar. Kapokmu apaan? Apik ngene. Iya. Wis. Niki ngangge keyboard Pak nek niku. Nek ngangge gamelan angel mboten cocok. Pun mboten sah neng gelis pokoke neng dindi kena ngoten mawon. Ya wis anu aku mau. Nggih, mangke. Napa? Lah napa, Mbah? Napa, Mbah? Ampun neng gelis. Joko anu Bang. Napa? Joko Kembang Desa. Joko Kembang Desa niku nganggo keyboard. Nggih. Niki mboten beto keyboard. Wah, lah apa Lah ya? pripun? Tur Kembang Desa niku wedok, Mbah ampun Joko. Oh, Joko sing langsung Joko kok. Oh, nggih. Kok ngeyel. Wah. Aneng omahe dhewe. Oh, diarse Ya ono. wis pepeling. Nah, Nggih. kepiling niku malah Nggih. apik. Nggih, pun pepelek nggih. Pun. Wis ben eling. Wah. Acara sak lajengipun sumene. Wah, Pak De. piye? Dhewe rame dhewe ya Pak De ya. ya. Ya, Piye? ngomong rembug apa to apa ngono lho. Ah ya ta iki mah ruwet iki. Pun nggih. Ayo Mbak, jumeneng didawi jumeneng ra apa-apa. Wis jumeneng wis waton jumeneng wis. Pokoke beres kok. Wah, anggere jumeneng wis bejo kok wis ayo. Ra ketang tekan omah diamuk Mbah Putri. Wis ora apa-apa. Digoblok sama nangku. Piye? Juragan. Oh, bakul sapi kok ya. Iya. Ah nggih, bakul sapi daginge didol kulite nggo jaket. Wah dadi dite akeh. Matur suwun nggih, Mbah. Nuwun, Mbah. Oh alon-alon. Meleh mboten, Mbah? Mbah, malih mboten? Malih mboten. Wah, wis jan malah bocah-bocah. Nggih napa? Jan wis, jan. Nambahi. Sinden-sindenku malah do ngecek kabeh. Nggih, Nggih. nek pun gek mandhap. Yang anu ngunjuk kopi riyen. Wah, nggih. Oh, nempun gek mandhap gek adus, Mbah. Engko rak mah mlumpuk ning dhuwur kabeh. Ya mangga. Ya, niki Iki mah turah aku. lah kok loro, Pak De? Loro sing siji nggo serep e.
Heeh. Sing siji wis ora kena diupakara. Nggih, Konslet terus. Nggih, minangkani pamundutan simbahe wau. Pepeleng nggih. Saking Mbah Jokromo. Mbah Jokromo. Nggih. Nggih. Pepeleng. Pepeleng. Dibawani sih. Ya. Ruk. Oh, bapake. Monggo. Wah, iki ana menele bawani wis. Oh niki juara anu macapat. Oh, nggih. Nggih niki saking RCTI. Sugeng dalu. Nggih. Mbak Cange. Dalu. Rombongan panjenengan Calo. Ki Sena Nugroho. Nggih, matur Teng pundi mawon mresani menika. Nggih. Nggih. Rukun Islam. Rukun. Pak alon-alon yen, Pak. Rukun. Nek ra tak dampingi repot kok. Rukun. Seana kok ngapusi jarine juara macapat. Hah? Kok blero. Iya juara nggon bleronan kuwi kok. Sing nggon blero iki kerep ya. Dadi mah juara to. Heeh. Rukun. Yo. Rukun Islam. Waduh nganggo ngeng barang nggih. Ana 5 puniki. Kebablasan kuwi, teman. Padha tindakno mring para sesama aja padha ditinggalake. Nah, lek iki mulai krasa. Krasa. Rukun Islam niku Juara. Malah enggak habis pikir. Sahadate kang angka siji. Ora apa-apa apalane ning tulisan ngono kok. Angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso papat zakat kaping 5 yara haji. Salah lho Pak niku. Bener. Soale ning Jawa kok ya. Islam sampurna. Monggo Mbak, sareng-sareng. Bapak sinten nika? Bapak Wiyoso Sudarmo. Oh, tasih anu calo lemah. Tasih Wah nggih, sae menika nggih. nate kalih Pak Kisena Nugroho menika nggih. Oh, nggih tau ngegolke. Nggih, ngegolke. Nggih. Oh, dados ngertos jenengan. Ngertos. Oh. Jenengan gladang kiwa to. Nggih. Antene inggil nggih. Nggih. Ya gelandang kiwa iki maksude piye? Penyerang saka kiwa kuwi. Oh, ngono gelandang kiwa kuwi gelandangan. Nggih, gelandangan. Nggih. Monggo, Pak. Pun ngerti kula niku dosen. Dosen niku napa, Pak? Anak jodoh itu persen, mantap. Alhamdulillah. Karepe ngono kuwi. Apal aku nek blangkonan. Nah, mangga diaturake apa cape ngono pepeling. Ya, ya.
matur suwun. Matur suwun nggih, Pak. Nggih, Nggih. menika wonten anu yo canggih. Napa? Nah, menika rak kula dititipi kalih kanca-kanca. Nggih. Lah nika rak ken ngature kalih Mbah Sehono. Napa? Nek wonten perlu ten griya mawon. Menengo to. Aduh. Oh, nggih, Matur nuwun. Heeh. Wah, diamplopi gek dinese iki. Nggih menika ingkang setunggal kagem Mbak Tatin. Lumayan. Lumayan. Wo lah akeh banget. Oh, lah iya wis. Oh, Yes. kathah sanget. Oh, wis. Apa iki? Mercon. Masa iki? Oh, rokok Mbak Tatin, siong. monggo. Mbak Tatin. Wah, ya wis matur sembah nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Ning menika nyuwun lagu nggih menika. Apa, Mbak? Wonten serate niku Mbak Tatin. Serate diwaca. Heeh. Sri Uning niku. Oh, nggih. langsung ayo tim di langsung, jumenenge. Sri Uning. Ya, ora apa-apa. Kula mbawani melih mboten. Monggo. Monggo. Wis. Wah. Sapa pokoke? Monggo, Pak. Dibawani kenging, diatasi kenging. Sepinten Nun, Mas Geter? ya sak cintrung wae. Enone Sinebut pahlawan putri Apik iki. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Boyo. Lawe Duk prang tanding bojone Goro Kurang, Pak. Cakepane kurang niku. Nggih. Duk prang tanding Bratayuda. Duk prang tanding brata kliwat nika Pancen. kliwat pundi Pak Sehono Modar. Duk prang tanding bojone Goro Bebelo. Tetelo Bebela. Kok tetela pohong. Ora emosi. Seono ora kena emosi. Mboten apa wis diparingi kok emosi nggih, Pak? nggih nek emosi niku lek mungal nek seni iki nek emosi mboten sae Mboten sae. gak canggih Kedah iso ngemong. Ngemong. Aku ambek dimang kuwi. Hah? tekan pundi wae Stres wae. Mangga. Sri Uning tan burung Sri Uning Gumo. Terus. Dadi kusumaning bangsa Wah, ngromong bong supit. monggo Ditiroke. Ya. Sri Uning Mustika Tuban Lampung tresna lan sawaya paring Oh, oh, ya. Wait. Wait.
Matur nuwun yu cange. Sampun sembah nuwun, Pak. Nggih. Matur suwun. Ya.